siliring sami rono Nuwun sewu njaluk ngapura sadurunge pancen urung nate pinanggya tegese urung nate petruk kepengin wanuh bekasane mitambuh panjenengan kuwi sapa Raden? Dari tepuk anggaran diwani jika samanku aku jalap panapura tumeka ning patapan Cemara Gading tanpa kabar marang panjenengan sang penunggal Begawan Jayeng Sadur. Nuwun sewu sabrebetan kaya nanti weruh nanti semerep wonten ing layar kaca sampeyan ki sapa? Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Kempet dosan salat nabi dawono dosan salat nabi dawono yo sibukan
salah ngati ya sing kangen nasib ya ya sing kangen kudu ngare boten nyono boten ngira paduka Raden Gatotkaca nyuwun mangapunten menawi kula kirang tata krama kirang udhanegara panjenengan ratu wonten ing Pringgondani kirang tata krama udhanegara kang sarta unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten ora dadi boyo kemopo pancen panjenengan sak durunge wong tepung lawan aku kula niku pun ngikuti panjenengan wonten ing donya semu menika kula ngikuti panjenengan mila kula ngertos panjenengan rumiyin nalika isih umur setahun nalika semanten dados jagone para dewa iso manteni ratu Indriling Wesi Prabu Kalawacana lan mati sekipun tantra niku ing ngatasé panjenengan jek umur setahun iso ngalahi buta sekti-sekti Mandraguna Prawira Jayamalagan yo pancen kangenane kaya mangkono sugeng tindakipun yo penemban Yesara Prataku ora nyambung sambi kala sami Joko takdim kang sarta taklim utan panono penemban nggih sampun kula tampi andharaken simati gesang kula napa nuwun sewu panjenengan badhe nglamar anak kula wedok niki kula sewu nek dikersani-sani monggo dipun betok kemawon pancen kula ndak pengen duwe mantu saya duwe mantu Raden Gatotkaca dah kaya apa bungaing manah kula bobo mbok jomono aku isi lho ngomong kaya aku ira payu-payu menawa ragane bojo tak pecahmu ora ragane usaha dhewe wonten migatos menapa keparengno kula pun jayeng sabda nenggo dawuh menawi kening winedhare kathah kula sedya ngangonaken jangga kening karna nyadha rumiyin sabda sadanipun Raden Japang luka ngene ora ingkang ongkos pisan tekaku oleh pertapan Cemara Kandang Cemara Gading kepingin panuh lawan panjenenganmu derek tepung nyambung silaturahmi nggih ana loro nak yenake kahanan kawujudan kebagas welasan pangestunipun keluarga mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng sing ana nuwun sewu apa bener panjenengan win duwe putra ingkang mijil Palestri anak wedok inggih sing sesine Dewi Jayeng Resmi lan iki anak kula dikersane napa pripun kosek-kosek bobo yo aja misik iki aku aku kaya prawan rapayu masane tuwat enek tuwat kawen mana kaya tak lara gedang-gedang lho ini jodoh ngomong pripun Raden nggih Bares Bloko Suto Nakota terserah tekaku ini bakal ngebun besok mudan sore tegese nglamar marang putramu putri sing jenenge Jayeng Resmi